jahe numpak sepur. Denti Bu, numpak sepur. Denti. Numpak sepur apa Denti? Senajan kopi sak cingkir nanging bisa gawe padang pikir yen orang ngonjuk sak sore awake dah kopi jahe monggo numpak sepur lunga ning Surabaya pengen uripe makmur sing sregep makarya ayo numpak sepur mudhun ning Kediri sinten sing kepengin makmur monggo sing ati-ati monggo numpak sepur medhun ing stasiun pengen uripe makmur nyambut gawe kudu sing rukun ayo numpak becak mudhun ing Bojonegoro yen kepengin penak monggo tumut kula monggo numpak taksi medhun ing Kediri yen pengen uripe mukti nyambut gawe sing ati-ati numpak sepur medhun Temayang yen urip kepengin makmur saben dina disayang-sayang monggo numpak becak medhun ing pasar sekarang yen pengen uripe benak nyambut gawe kudu sing sabar ayo numpak bemo
kutha Solo awake dikuru aja digawe